kunci mati setan urip. Untung kunci latai. Ora buru tekane maning. Lah kadag-dag dog-doge maning kono. Dik. Geding konon kaya. Ya iyalah. Orang meneng baik. Dadi wateke asline siraku kaya konon. Bokat beli semono sirak. Mengkonon sirake. Entok gandik entok pipisan paribasan. Apa sing dadi kepenganane sira tak sumbadan tapi ning kenyataan sira ki gawe hianat gawe kecewa siapa bocah mau kah mau hah bocah mau ya wong andon ngaup ngaup bapak semono jagate udan ing jabah ya udan-udan geblik kaya kenen carane hari wong iku supaya ngukur-ngukur ning perasaan siraki mengkonon suwe-suwene ki bokat beli mengkonon siraki wateke aduh sari bocah ndi maukah bocah Paran Jati hah Paran Jati nun aduh bocah ndi siki Paran Jati oh ndi je Amparan Jati jadi bocah Amparan Jati maukah iya kudanan sawise kudanan ngaup mau sawise ngaup ketemu karo sira arane siapa Permana Kusuma kurang modal sira modale ngaup jagate udan gledeke cemegur ngaup sejen baka pikirane sira kaya kono beda siraki lamun iya pikirane kaya kono kurang ajar siraki rupanya mas siraki durung weruh siapa ki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wis njero ati wis pirang-pirang balen sira mau salam ning jero ati tapi nih Siapa sampeyan? kebo Kebo. ya Kebo siapa? kebo landu Kebo Landu. ya Nyai Sari gula mas singarane wong wadon. Beli kena Nyai nyo sing beli karuan. oh bener bocah Kebo Landu lanang. Permana Kusuma ya lanang. Pada perasaan ora beda pira. oh Lamun ia memang wis rumah tangga. oh Nyai Sari jujur nah apa nalane singarane jodoh beli weru oh tapi mau ngajak nyakiti perasaane wong lanang. oh Bisa. ngerti kok dingin gak mas hah Nyai Sari ya keder keder priwe sih di sih ngadulan nang priwen maksudnya sampean oh Tak titeni omongan demi omongan. Kurang sepira nah penjalukane dituruti mangsa wurungan. Nok wong lanang gak beli maksa. Lamun ora diterima pawewehe mah. Aja nerima pawewehe ning wonge beli seneng. go sirama mengkonon dadi wong wadon Kusari ya kan kula beli jaluk sampean sing nawani sirama apa baik ku nrima ning segala-galane doyan toli pengen
tapi aja sampai siraki gawe kecewa karo Kakang Kebolandu. Punten, Ya. Kakang Kebolandu. Hmm. Tak akui beli tak pungkiri. Ning Nyai Sari sampean ki eman ning Nyai Sari. Ku Segala apa sing dijaluk ning Nyai Sari. Bahkan aja maning jaluk wewe dewek sampeanku. apa kok? Ngupai duit dewek. Wewe priwe. Kongkon belanja deweknya. Ya. Terus Kongkon tuku segala-gala deweknya beras entok sampean. kerasa siraku. Cukup Nyai Sari. Permana Kesuma mau ngerongokaken. Sira. Pengen tak jelasaken. Ki kembang ros iki gini. Kian. Ya tukune kian. Arep ning kembang ros. Ya arep ning kembang ros ya ayo lagi tek arep-arep. Hari arep merana mah ya ayo kita penjaluk ke sira Permana. Kurang ajar siraki. Kung si bahan lapas ini bahasa urang tepung tetap lumimiti urang geus ngedalken janji kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi ka kuring kungsi bebeca pajar urang ulah rek aral subah margi pasini bahala nu jadi saksi panutan teng teingan anjeun geus ikhlas ninggalkeun jatim nu kasilih junting kembang ros kayas nu jadi panglipur ati penerus ya beli bosen bakal ngadeg ning kene kerasane ces Awas. wong becik pasti ketitik wong alasi pasti ketarang Sumpah Sari tujuannya Permana Kesuma murni lan jujur dudu sekedar ucapan belaka tapi sing jero naluri kang paling dalam Permana Kesuma demen lawan Nyai Sari tapi sawise saya Sari
berpaling karena wis duwe jejodohan. Mungkin sedelat maling nilik kerama harapan pilihan bocah lanang sing dadi idaman. Papai dina ayae deno. Mas Permana Kusuma. Iya Isun. Iya memang Nyai Sari ki parek karo Kang Kebo ki parek. Ya, Mung bene kan durung tinentu anane hubungan di antara kita wong loro. Memang sering ngupai belanja, ngupai ning segala kecukupannya Nyai Sari. Sering dolan mene. Ya jujur silaki ngomong. sering, Sering ngupai jajanan. sering. Ayae puput pos putra utmora angking. Ayae deno pundai deno. Siji pertanyaan maning. Wis diambung pirang balen. Nyai Sari ki sumpah ning sampeyan Mas. Sesengok kedurung ngalami. Takon masalah ngambung. Hari ngambung pipi beli pernah. Ngambung awake beli pernah. Batuk, Beli pernah. gelung, Beli tangane. ora. Hari kun ngambung apa? Ngambung entut. Gila-gila sih. Kang kuwaru ibuku waru mamah puja. Mimi ajat sarini. Geden-geden arep ambang-ambung arep sengkel-sengkol. Kerasa ngambung ke bagus jes pak pret. Ya kerasa pun sing tak ngambung. Bayi subang ranjang balik bayi. Harus Metu bayi. Kau dingin sampean ki. Aduh, ala temen si sampean ki. Dosa payah. ya lanang-lanang galap bakakun mah Permana Kusuma. Gampang mungkes ya. Sampean kan durung takon. Sebenarnya statusnya priwen karo kuwi. Nah, Takoni coba mulane gajah salah paham. Kacang dawa witing aku. Permana Kusuma mau mancareka. Pilih satu antara loro. Kebolandu apakah Permana Kusuma? ngomong Sirasari. Apakah sira kepilih Kakang Kebolandu sing wis ngrasakaken entute sira? Apakah milih bocah amparan jati Permana Kusuma? Jujur karo Kakang Kebolandu. Nyai Sari jujur. Ya, Nyai Sari jelas milik Kakang Permana Kusuma. Mama tuan rumah, ibu tuan rumah. wis tak baca sedurunge Permana Kusuma. Tujuan sira ninggalaken amparan jati. Nyata lan nyata sira ki gawe tatu gawe lara ning batine Kebolandu. Mula secara jujur Permana, lamun bain-bain sira duwe rasa demen lawan Nyai Sari, ana syarate Permana. Balekaken pawewe sing pernah dipanganing Nyai Sari. Beli butuh masih mending teke nyutaken tek larung ning kalen si manuk ketimbang pewewe diserahkan lawan Kebolandu. Kang lebih gaul, punda lebih gaul. Njaluk kerugian. Ya, Selama pawewe sing dinakaken ning Nyai Sari selama kiyen. dudu berupa pawewe. Arikun apa persyaratan penjalukan yang Kebolandu? Yen sira demen kelawan Sari syarate siji. Yen sira wis bisa ngasoraken macane bantenge Nyai Sari Kebolandu, mengko sira bakal kawin kelawan Nyai Sari. Wis sunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa, tekaning mangsa.
Sira kaya wong keder, kaya wong getun Permana Kesuma. Aja getun, aja keder. Yen duwe rasa demen kelawan Sari. Sing lawas kang mengko iki bakal dadi tameng lan tedeng. Sapa bocah lanang sing karep demen kelawan Nyai Sari? Kebulandu sing bakal dadi tameng pengarep-arep, cucuk pengarep-arep. Pantesan kesawang dening netraning Permana Kesuma, bayangan lan hayalan semu kang tunempel marang raganing Nyai Sari rasakaken bingung. Dadi kiyen nyata-nyatane Nyai Sari. Kebulandu. Kebulandu? Aku terus terang. ya, Demi kejujuran hati sing ora bisa dibohongi, isun demen kelawan Nyai Sari. Permana Kesuma, Permana Kesuma. Bisa baik, nemu baik sira kang dadi niat tujuan. Aja jaga bersih pemikiran sira Permana Kesuma. Yen pun kang dadi karep lan niat sira sepisan manik. Selama masih anak adeg-adeg Kebulandu, aja duwe harapan pengen tepung sawiji kedaup kerama kelawan Nyai Sari ning waktu kiyen. Kelawan titian kang dadi tujuan. Bok menawah catur sing dadi guneman. Mengkonon Lebakiyen tak taruhaken nyawa ing Permana Kesuma. apa sira kumandiran sira Permana Kesuma? Demi katresnane marang Nyai Sari. Kurang ajar. Apa sing karep lan tujuane sira? Yen sira sengaja pengen kanggo dadi tameng lan teden rasa demene sira lawan Nyai Sari. Wahai Permana Kesuma, Ujulaken Nyai Sari. bakal tak ujulaken. Mungkin wong sejen blingaru. Kurang ajar sira. Kang Mas. Mana? Matane wong sejen mungkin blingaru sapa Kebulandu. Tapi Permana Kesuma belum bisa dibohongi Kebulandu. Maksudnya sira Permana? Apa itu? Dudu wong sejen sing bakal buka caritaning ragamu Kebulandu. Permana? Apa itu? A'udzubillahi Permana? minasyaitonirrajim. Permana Kesuma. Bismillahirrahmanirrahim. Permana Kesuma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Permana Kesuma. Hanya padamu lah ya Allah isun menyembah. Hanya Permana padamu lah ya Kesuma. Allah isun jaluk pertolongan. Sakoper, sakop. Ampun. Permana Kesuma, urip kan percuma. Permana Kesuma. Wong becik pasti ketitik, wong ngalah pasti keparang. Wis percuma senajan sampeyan sumpah sun masih tetap kelingan wong kasep ning waktu lagi barengan. Waktu pengengeng
Ibu Angger nurut sa perintah yang laki. Arikin kebolahan tumbal. Kok bisa nek kaya kenen kawitane priwen rai. Ampura waleji selaksa deduka sewu bebendu asrah pati kula nyuwun besar menawi kehadiran kula Pramana Kesuma gawe ewuh ing panggali panjenengan. Ampura Pramana Kesuma. Ibu Angger minangka bos Nirwana Mandala Sakti Ajae Angger sing mirengak Paingan krungu sing jero grada gruduk Landung Aduh kakak leci. Aduh sira malok dianggeraken bae. Sifat pogalan aja di karepe menemen sing sainggana wong sejen mrene langsung naik darah. aduh kak. Ibu Angger Aye Angger sing mirengak Urusane mungkin Aduh kakak wake panas kang leci. Ampura kula sing sawun waleji iya priben lantaran kula remen demen kelawan adine sampeyan Nyai Sari timbul kesemburuan kebolandu. oh kaya konon. Ibu Angger minangkane bos Nirwana Mandala Sakti minangkane sing ora mati Kebolando Aduh kakak leci kun duhung apa pusaka apa gaman apa singaraning tangan Pramana Kesuma. yang ora delang-deleng sira. Aduh matane kaya kotok kang leci beli kedeleng ora katon pamoreng gaman pamoreng keris pamoreng pusaka agemaneng Pramana Kesuma kang leci. ning sapa sunitip diri ning sapa sunitip raga sunitip raga Lamun sira bener cemburuan sing dikatokna marang sira ya dudu hak milik sira. Ya kak. Masih ponakan mengko sira mah bisane pesengsem demen kedhi. Kita urusan karo hati, karo perasaan Kang Leci, yo kan kita demen karo Sari Kang Leci. Ya ke wong sejen, Aduh, wong lengo pirang-pirang. Ibu Angger Aye Angger bos Nirwana Mandala Sakti sing hormat Ji sampun waleji kula sampun ditulung dening panjenengan lawan Nyai Sari dados kulane pada wangsul aduh, Balik. nggih tulungan dingin Pramana Kesuma.
Sirane awake lemes. Awake lemes, Kang, matane kotok, beli katon, beli kedeleng gini, Kang. Ora bisa tangi. Ora bisa tangi, Kang, matane kotok, matane beli kedeleng, beli katon. Mametis naik geding kang mirengaken ibu ing angger ayahe angger. Bakal sira pengen waras wulu jati temeneng waluya. Iya, Sira njaluk ampuna. iya, Kang, aduh ampun, Permana. Tulung Permana Kusuma jaluk waras. Awake lemes dedes kaya kenan, matane kotok, matane beli kedeleng, matane orang katon kaya nanar delegaken. Jagat semono ambane, aduh ampun, Kang Leci. Sereng kang kuwar we keding sereng ibu kuwar mamah puja mamah Trisno ayahe deno. Jisampun Waleci. Karena sing dadi masalah kula kelawan Kabolandu, mungkin isun bakal nambani apa sing dadi arah Allah marang Kabolandu. Tulung Permana matane ora katon, ora ketelek, awake lemes. Dadi Kabolandune pengen waras. Pengen waras ampun. Ibu ing angger minangkane Mbah Susi Arjeti dewek minangkane sing ngurmati. Ampura Waleci. Permana ya. Permana Kesuman jaluk izin. Ampuran sedulur isun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aduh, Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ora ana daya kekuatan, hanya kekuatan Allah Azza wa Jalla. Amin. Amin. Allahu akbar. Sing teliti ngati-ati. Awas aja nyokot iku. Ampura Permana Kesuma, Kang. Kakang Leci. Nun. Ya najan ning waktu kin paribasan, ibarat kebo kula ki sungune wis kupeng. Ya termasuk kebo sing paling tua. Ibu angger ajae angger bos Nirwana Mandala Sakti minangkane singo mati. Kula ki sumpah Kang Leci disakseni ning sari Iya. anane Permana Kesuma sing ngaku muasal saking Amparan Jati. Waktu lan satyen sengaja pengen dadi pengapit pengincang sing ora pengen aduh kelawan Permana Kesuma. Rela Kang Leci kula ki dadi salah swijining abdi. Rela Kang Leci kula ki dadi budak Permana Kesuma. Ningen dilakulan jumenenge Permana Kesuma, kula sing bakal dadi pengapit pengincange Kang Leci. Konon. Ya Kang. Ya lamun sira bener wis tekad. Hak lan kewajiban nenek. Apa sing dadi pangucape ya kudu manut. Cuman kula garep takon Kang.
takon priwe iku salah suwijining duhung utawa salah suwijining gaman lan keris sing kedeleng pamore marong sumong-sumong kedelenge kaya gedening dahana kaya gedening geni sing bisa gawe silo ning pandeleng kula kun pusaka apa kuno Permana Kesuma ampura ya Kang iya apa kuno Permana sampai kaya geni murube silo kedelenge Permana Duhung biasa Kebolandu. Beli pranti Kang Leci sebab sing disebutaken kodam karomah duhung utawa pusaka beli kaya pamor salah suwijining duhung utawa pusaka sing ana ning tanganing Permana Kesuma kaya geni kegunungan apa kuno Permana Kesuma Lamunan Kebolandu penasaran marang pusakane Permana Kesuma iya kian sing diarani pusaka Sekober. Sekober. Aduh Kang Leci sing dadi salah suwijining saksi. Kang Leci ki bridadi uger bridadi patok paribasan supaya nyakseni perjalanan lakune kula Kebolandu ning satlan waktu kieu. Disakseni kelawan pojok papat lor kidul wetan lan kulon utawa ning pancering bantaran Kali Cimanuk saat lan waktu kieu ning ngendi anane Permana Kesuma kula sing bakal dadi pengincange Kang konon tak iya diterima Permana Kesuma Kebolandu iya Permana lamun ia memang Kebolandu merasa yakin dan percaya bakal jadi pengabdining Permana Kesuma ya Permana isun sumpah lawan janji ora bakal bohongan Nyai Sari Dewek bakal tekawin marang isun Permana Kesuma toli awas Permana lamun ia mengko wis Nyai Wiji kedaup jodoh kelawan Nyai Sari lan benjang mengko bok menawa tinemu kelawan garis nasib tulung Permana Kesuma Kebolandu supaya mengko ning makom utawa kuburane aja adoh kelawan anak putu Permana Kesuma hitung-hitung pengen gawe adem ning anak putu Permana Kesuma nebus kesalahan yang Kebolandu ya wis lamun ia memang mengkonon penjalukan yang Kebolandu ning dinakin pisan kang becik gawe ya padukuhan kanggo isun oh mengkonon ya lamun kedadiane kaya konon Kang Leci ya saksenan waktu lan sakin kula ya bakal nyumponi apa sing dadi syarat utamane benjang mengko iki bakal manitis ning lakune Kebolandu kelawan perjalanan sejarah Permana Kesuma ngukir jasa ning wewengkon bantaran Cimanuk konon tentu kena tempat lan panggonan aduh Permana Kesuma ya isun mangko jumenenge Permana Kesuma kanggo bisa nglanjutaken silsilah lan warisan anak putu pagenahan utawa salah suwijining tempat sing mengko iki bakal kanggo salah suwijining niat lan tujuan pengabdian yang Permana Kesuma iki ning wilayah bantaran Kali Cimanuk bakal gawe padukuhan ning sepinggire bantaran tanggul ning Kali Cimanuk sepinggiring bantaran tanggul Cimanuk isun bakal terima Kebolandu lah ya wis Kang ya maukah kula ki uripe ki pengen bebarengan karo Permana Kesuma konon sebab pedukuhan bantaran Cimanuk mengko awal niat pengabdian kula kelawan Permana Kesuma saksenana ya ya wis paring izin sakseni ampura Permana buk dianggap salah jadi Permana Kesumane demen karo Sari ning dinaken pisan isun jaluk izin lawan Waleci senajana isun lemen lan durung tekawin isun sumpah bakal nyuciaken marang Nyai Sari sementara Nyai Sari arepan tekenalakan kelawan sedulur tua ning Amparan Jati konon ya wis isun titip karo sedulur isun
Terima wale cine. Terima. Kabulandune. Terima ya Kang, ya terima dulur tuane nerima ya kita maning nerima sesuai karo apa sing dadi utama ning laku perjalanan yang Permana Kesuma. Nyai Sari gelem Nyai Sari nerima Kang. dolan ning Ngamparan Jati ning Kakang Syekh Bandar. Kapan Kang Mas? Sekin pisan Nyai Sari. Oh, mana Ayo makan. ning Syekh Bandar. Ayo. Kang, ditinggal ya Kang ya. Dong kakak ning perjalanan Nyai Sari. Ke Bolandu Ya Permana. tinggal sedina bakal balik ning Bantaran Tanggul. Balik ning Amparan Jati berada. Balik Amparan Jati. Hati-hati Permana Kesuma. Awas. Aduh. Kang, njaluk restulan ijine Nyai Sari kula boyo. Paring izin. Aduh, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu mah iya kula kesengaran pogal singaran ya perbuatan beli bener ki mengkonon ya Kang. Iya ya, kudu kejadian Iya. mekenen. Ya wis ayo Kang, balik Ya, maneh. wis, ayo. Bebenaning Bantaran Simanuk Bliadok lawan laku ning Permana Kesuma. Ayo Kang Brono Kang.